kowe kane apa kowe sing paling tak tresno tresno tene apa tak pateni lho kok sing pateni aku iki pacarmu apa wedhus kan aku mau yang iya serampat mas yuk langsung dados Wilujeng dalu Mas Kudu sinten kudune sinten lho Pak Komat Slendro oh nggih sugeng dalu ki Pak Minto Darsono suwe ora jamu pisan godhonge nangka terus suwe ora ketemu pisan kalian Pak Minto Darsono didongakno panjang yuswa amin ngaturaken sugeng riyadi Bapak sungkem takdim kula kathah lepatipun kula tiyang nem nyadong duka ingkang kathah mugi-mugi dinten riyadi punika kalepatan kula dipun lebur kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala amin jawabe cukup prasaja 00 padha-padha leres pitroh artinya kosong-kosong resik alhamdulillah Mbak Cangik Mbak Limbuk ya. Malam yang spektakuler pada malam hari ini wonten laladan dusun Gayam desa Sido Tentrem Bangilan Tuban mbon nate tindak Tuban ping pinten Bapak rasalah bolak-balik wah tenan kok Sekar Gadung iki Indonesia wis menyeluruh bahkan Nusantara nggih to Pak nggih mbon nate ngunjuk tuwak Tuban dereng wis Mas nanti aku diparingi nalika aku mayan nang daleme Ibu DPR ning daleme Bu DPR. Nggih Bu Dewan. Heeh Bu Dewan. Leres. Aku digawan iki rong jurigen. Aku ngombe ning kono iki rasane ki enak ning bareng tekan omah kok kecut. Kok gek-gek mambu keleke jenengan iki. Ora.
Ning pancen tuwak ngoten niku ning yoga-yoga pun nate ngunjuk tupak tuban dereng. Dereng. Tenang mawon, kersane digolekne karo sing di omah nggih Pak. Masuk. Cocok mboten? Cocok. Lek tuwak tuban urung nate ngombe ning lek yoga-yoga kuwi tungkak tuban. Oh mboten kok ning nggih alhamdulillah. Dalu punika adicara wayang kulit utawi ringgit wacucal dipun paringi terang mboten Jawa rakyat Alhamdulillah. sithik. Budal saka ngomah Nggih. nganti tekan Bojonegoro mau udan deres. Ning iki berkah tumraping Bapak Suyono Ibu Aning krana nggone nyenyuwun marang pangeran diijabah ketitik bengi iki diparingi terang. Leres niku dongane wong akeh niki wong dongane 40 padha karo entuk dongane wali siji apa meneh sing rawuh bengi iki pirang atus wong padha karo entuk dongane wali pirang-pirang. Kowe melok omong apa ora? Aku ngejak kowe kok getun to, Ndro. Lho. Yacok sisan niku Kakek ngomong. Lho, ditanggap larang-larang kok malah kowe bakul tuwak to dagelan jane kok. lah ore. Wis malah tawa-tuwak ngono. Lah wong dagelan ora entuk omong ya Pak, ya kowe dagelan bisu gelem kowe. Lah aku iki golek selae omong. Selae omong piye lah kowe? Sapa kancam ya apa karo kowe? Ayo, sing gelem mek aku tok ya ora Pak. Golek apa? Dalam Golek apa? tuwak. Golek selae omong. Nggih. Saiki selah iki ora kanggo starter. Lah iki kene. Lah kena starter niku nak akine kena. Lah niki akine bosok. Lho, ya dijemper no. Dijemper Pak ora mudeng niki Pak. SDM Aki Urip. Nah, Sapa? Kowe Lho, layak maratuaku yang ngomong ngono. piye? SDM. aku biyen nate lho Mas. Dalem. Akiku ki tekor ora kena di starter ndak kena. Lah terus Lah ibu bocah-bocah kan yo pas tekor akhirnya ndak kena. Akhirnya tak jemper, tak goleke sinden liyane. Lah niku. Lah iki sekarang sudah terbuka. wis Loh. akhirnya ngaku. Ngaku. kan. Zaman saiki itu sistemnya harus keterbukaan. Kowe marem ndak terbuka? Loh. Yo kurang marem, Pak. Lah makane kuwi, sing penting kuwi terbuka. Lah, jenenge- Lek wis terbuka ki bayar piro-piro awake dhewe ki ikhlas. Lah kok terus jemper ngene-ngenean ki zaman ki. Lah sing kene ndak kena starter. Lho, zaman ki dalang apa germo? Jane yo. Kowe omongmu ngawur nah iki. Iki wis marai lho. Kowe aja ngawur lho ya, Met. Kowe entuk melok dalang liyane kowe ngonoke ngomong sing kaya ngono kuwi ning nek melu Pak Minto kowe omongmu ngarani Pak Minto germo. Aku sing ora trimo. Lho, Sik, buka sik, omong. nyapa kowe ora trimo? Lho, jenengan iki lurah lho, Pak. Lurah yo ben wong aku mang wis setelan kok karo kene. Lho, iya, malah ngono. Sampeyan germo tenan, Pak. Heh? Germo. Ya geremone bocah-bocah iki sing nyambut gawe kono mung kok entuk dhuwit setore ning aku. Kono ki wong serakah ning ra krasa ya kuwi. Lah kok Sik kok serakah kok ora krasa Lah iki. ki ngomong apa? Pak Lurah sebagai apa? Nek teng dalem. Ya lurah iki sebagai ngasto Pak Minto, penggawan Pak dadi Pak Lurah to. Pak Lurah. Lah iya, sik bengi sik dalang. Ora serakah, angah-angah. Kabeh dinyangi dhewe. kuwi tanggung jawab ya clok-clok. Mergo nggawa nyawane wong pirang-pirang. Sik. Ya ora kuwi. iku duduk porsimu. Napa? Pertanyaane Mas Komet, Nggih. aku dianggap serakah? Serakah no, Pak. Wong ki lek nyawang elek-elian penak, ning lek goleki elek awake dhewe angel. Angel. Ditokmu ki sawangan, apa kowe ya ora serakah? Kok serakah? Lah ngene iki ndagel awan kowe ya dadi guru. Lah, ya jelas kowe. Wis esuk tanggal abang. Nah. Kowe wong iki aja mbok ndelok gitoke wong liya ndelok gitokmu dhewe. Bisa deloken gitokmu iso ora Iso jajal. kowe. Yo, gitokmu iso ora mbok delok. Iso. Nganggo apa dah? Ra iso lho. Ki lho bengi iki awake dhewe ditimbali sapa? Nggih. Diaturi mriki karo panjenenganipun Bapak. Panjenenganipun Bapak Parti Njuran. Lho sik. Oh, clok. Parti juruan iki undangane ya kok. Waduh, Parti ra Lah iya. buah kuwi. Ngono dadi guru. Kono kok dadi guru kok muridé kok Lah pinter iya. niku piye? Pri supri. Pri supri. Kometku sampean iki kok komet iki komet kok diarani anu. Ning kowe patut bangga lho kowe. Dalem Ketenaranmu ki awit saka aku lho. dereke jenengan ya Pak ya. Melu pisanan tak jenenge tak lonceng komet kelamin ki sing ngelonceng aku. Layakan nganti saiki golek kelamine gak ketemu ya. Dadi kono. Lah iki ditimbali panjenenganipun Bapak Suyono. Pak Suyono. Nah, kalian Ibu Aning sing di omah iki. Lho, Pak Suyono, Iya, Bu Aning. iya, gayam sida tentrem Bangilan Tuban. Lah nak ngerti ditanggap Pak Suyono iki. Lho, aku gak budal gak apa-apa, Mas. Lho. Sik kowe aja sombong lho, Met. Wong gaji mepet. Bu Aning to? Bu Aning. Pak Suyono pelayaran ta? Betul. Alah. Aku wis guwetun rene.
Lho wong ditangkap kok getone jenengan ra ya seneng to, Bapak. Ditimbali mriki Pak Suyono diaturi tindak teban. Padha getune aku ya getun. Lho, sik to padha-padha. Iki getun samane bolo ndi to, Pak? Aku semayanan karo engko awake dhewe getun ngono ya. Semayan kliwat kabeh arek. Sik to. Kowe ditimbali ning kene diaturi panganan sing enake kaya ngono nggone Pak Suyono kok getun iki lho. Lah kowe ora ngerti ceritane. Lho ceritane piye? Pak Suyono iki karep duwe karep ya ta. Ya. Ngenten wedok anake jenenge Dinda to. Lho, sok. Lho kowe karo Yoro to, Met? Lah sik tak wacane. Bener, Met, Dinda jenenge, Met. Lho lah ya ngenten wedok to. Dinda Aulia Elviana. Kuwi biyen ape diolehno aku. Ngono. Wah, aku getun rada isin-isin ora ngerti. Piye? Dalam Kewajiban, biyen ape diolehne aku. kewajiban Napa? ora ngayani kok kewajiban. Sik to. Wong raimu karo Mbak Dinda iki dure ra karuan ya to. Iya. Kowe nek nginguk Mbak Dinda lak kaya ndelok bulan. Lho, wong kowe iki sak gegem kaya onde-onde. Nah, iki lho, Mas. Kowe- Wong iki lek ndak Lho. mawas diri, ndak tepo slira iki kaya awakmu. Niki lho, Mas Komet modele nggih ngeten niki. Sik to. Ya yo. Sing kaya ngono ki awakmu apa Komet? Kok mau lagi metu adil. Dagelane kok cilik-cilik. Napa niki dolan kok. Kula isi nek dijak foto karo Dinda karo sing lanang ya. Alah kuwi laki-laki kiye dhuwur biyen ya. Alah cilik. Piye to? Dadi Pak Suyono Suyono karo Bu Aning ki. alah wis arep dolan aku. Lho, Dinda iki Dinda Bu Aning ya. bojone Mas Adib. Heeh. Kok dientuk ning kowe kok gak sida to, Met? Ora sida. Anu Pak Suyono piye? Oh, Pak Suyono wis setuju karo aku. Lah nek anu Bu Aning. Bu Aning setuju, mbae kabeh setuju keluarga. Lah sing di omah iki sapa jenenge? Alah, Mbak Kas ki ta. Sing Kowe kok ya apal, Met? apal aku biyen rena-rene kok. Sik to. Kabeh keluargane wis setuju nek arep dientuk ning karo kowe Dinda. Iya. Lah kok ora sida to, Met? Lah Dindane gak gelem. Gak seneng karo aku. Lah wong kowe kaya nyambik kabeh entuk Dinda kok ora nyawas. Kowe Lah, ojo niki jenenge ngapusi iki. kok ngapusi Nek piye? Bro. kowe bener-bener tenan, kowe apal karo Piyai Bangilan kene ya, Pak ya. Dalem Kowe iki lho lek ngelokne kancamu kaya apa mu? nyambik. Lah kowe kaya kura. Matur suwun ya, Bapak. Kurake ndel-ndel. Wong iki mbok ya mawas diri nek kowe Mawas. apal bener-bener apal karo Piyai Gayam kene. Lho, apal Mas? Kowe paham tenan? Iya. Sing tukang adang bengi iki ning gone Pak Suyono sapa? Nek kedian kuwi mak ngenger, tapi mbok nak berarti isik mak ngenger kuwi berarti konsisten ngono lho. Nggih, Bu leres. Kuwi nek nek wong duwe gawe Sing tukang adang iki Bu Ngenger. wilayah Sing segane ora patek Gaya- mateng Mang ya, Met ya. ngawur. Kuwi beda kuwi Iki mau ya. gawanku. Oh, iki megawanmu layar kok gak mateng. Aku Ijek bos. kemerik-merik ngono. Daerah kene kuwi. Sing tukang adang ning gone Pak Suyono iki, Lah ya mak ngenger. nek sing tukang nyayur ra mudeng kowe. Tukang nyayur biasanya Yatmi. Wih, nak cek. Nggih, Bu leres. Kowe kok ya apa to, Met? Kowe ora ngerti wange ta? Gong. Ya kuwi anggere daerah kene mesti Yatmi kuwi. Kowe kok ya mudeng to, Met? Gak ngerti ta sing Gak ngerti. Lho, Sing ndi, Met? golek dhewe ta? Lho. Lah kowe kok metong ning ngene. Yatmi. Nek sing tukang tunggu beras kowe gak ngarah ngerti. Wah, lho kene iki apal saking apale kok. Tukang tunggu beras sapa? Marsina. Nggih, Bu. Nek umum kuwi Marsina bagian tunggu beras kuwi. Kowe kok ya apa to, Met? Tibake asli mriki bener nek ape entuk Dinda niki, Mbak. Oh, Tukang pijet, ayo, tukang pijet, ora mungkin apal kowe. Wih, muga-muga sik sehat Mbah Jamiah. Kuwi tukang pijet kene. Ha kowe tak urutno ya. Loh, sing tukang adang mang sapa? Tukang adang mak ngenger. Nek tukang nyayur, Tukang nyayur kuwi Yatmi. nek tukang tunggu beras, Tukang tunggu beras Marsina. tunggu anu pijet-pijet. Pijet Jamiah. Nek tukang sayur, Tukang sayur. Wah, kok aku mbaulut teman tak terwapuk pisan. Aku ngapal papat kayak bingung ya. Saiki tak tekoni. Lek pancen sampean apal karo piyayi kene. Nggih. Juru kuncine sarean kene iki sapa? Lah niku wong sing kula anu nekke. Sapa? Pardi. Pardi Tareke. ki juron. Pardi ki main juron. takono sik lho. Nek sing tukang adang sapa? Tukang adang mak Nek ngenger. tukang nyayur, Tukang nyayur Yatmi. tunggu beras. Aku gutun ngejak kowe ya. Tunggu beras, Met, tunggu beras. Bingung nang utek. Orang ngentengno kancane malah Tunggu beras. gedemu sak neker kaya. Sing tunggu beras sapa kok? Tuku beras Marsinoah. Juru kunci. Ngenger. Loh, juru kunci, Met. Alah,
Kowe ra banter to nak takon, tak kira tukang adang. Kowe ambuk awur jenenge ngono kuwi. Sing penting sing kudu mbok apalke iki juru kunci kene. Lah kok ngaten niku Mbak Cang. Ya mbok menawa ditimbali iki genah ana lek goleki nggene karo jenenge. Ayo nak krungu kene ra krungu. Heh? Ditimbali nak krungu. Nek ora krungu, Ora krungu ya budek berarti. rencana aku sampeyan gak ditimbali kok. Nyapa? Langsung digecek ngono wae. Lele. Awake matur suwun nggih Mbak Cangik, Mbak Limbuk iya. saged silaturahmi wonten Gayam. Gayam. Wonten dalemipun Bapak Suyono. Suyono kalian Ibu Aning ngawontenaken walimatul urus. Iki awake dhewe jurung donga pangestu Mas kagem temanten kekalih anggenipun bebrayan agung. Muga-muga panjenenganipun Mbak Dinda Aulia Elvina kalian Mas Adib Baktiar Effendi dadosa keluarga sing sakinah mawaddah warahmah dipun paringi golekan kencana sing isa tata jalma menungsa awujud bayi. Lah ya ngono kuwi. Nggih Bu nggih. Ngantuk dereng Bu? Wong ndelok karuan meliling kok ngantuk dereng ki lho. Maksude ki ya ditekoki wong jenenge penonton. Lah kok nak ngantuk ya turu dhewe nyapa mbok openi. Kowe ngejakku wedhen ngono iki. Wetun ah. Ora cerdas. Lho karuan penonton ndelok ngenteni diapure. Lho kok ngantuk dereng. Lah kok nak ngantuk ayo sek ngono dhewe kok. Sekira mati no. Pripun Bu kabare sehat Bu? Lah lho sehat iku. Lho ora sehat kok delok wayang nyapot terus. Lah umpama ora sehat tak yo halo nang omah. Berarti awakmu golek gandengan iki jan kleru total iki. Tapi niki kita sik magang kok, Pak. Magang. Aku jek training yo. Gelem ra aku yo training. Berarti sik training nih. Training. Iya. Wong aku iki nakoki antarane penonton karo apa iki audiensi di atas panggung kuwi ada istrinya ngono lho. Kabare sehat nggih Bu nggih. Tak dongakne muga-muga diparingi panjang yuswa, sehat walafiat, sing diutang muga-muga utang ndang lunas. Amin Allahumma. Sing petani muga-muga tandurane entuke asile entuk akeh. Ngoten nggih Bu nggih. Ndongakno ora kulake mbok sing lengkap. Ora lengkap piye Lho dongake kok lho dongake mbenjing panjenengan panjang yuswa kuwi kleru. Keliru. Sampeyan bengi iki dalang iki magang lho jenengan iki. Magang lho. Iya to aku ya ngejawabmu. Oh dongane muga-muga panenane kathah. Wis kuwi. Lah kuwi yo menyakiti hati lho, kowe ora krasa kowe. Lah kok menyakiti neh. Lho, lah panenan kathah ki rak sing gadah sawang kita Bu nggih. Ha sing ra duwe apa panen apa? Kethek. Apa panen apa persil? Butun aku. Gak ngono kuwi. Tak bilani nduk anu, tak bilani. Belane Pak. Panenane akeh ki ya ora mok kudu panenan tebu, panenan pari ora. Lho niki tani omonge yo. Yo ndongakno sing lengkap, mugi-mugi sing gadah Sing dikarepke kene panenane ki sing kathah niki panene anak sing akeh ngono lho. Lah gedhen melok dalang iki ya Mas. Panenane kathah sing gadah sawah. Sing duwe sawah. Sing ora duwe ya tumbas. Sing ora duwe Tuku no. tuku iki rak nek duwe dhuwit. Monggo wong urip ya sok kala mangsa duwe dhuwit ora. Lah nek ora duwe dhuwit, Met, Ya utang. Wong ora duwe dhuwit kok bingung. malah ngajari elek Pak Minto. Kok elek ki wis wajibe wong urip ki mbok ya apa Utang ya? berusaha. Gampang-gampang wae ngantuk ya turu. Ya. Lesu mangan. Ora Kesel. duwe dhuwit utang. Kesel leren. Nek ora duwe dhuwit, Utang. lah nek utang ning ndi? Lah nek tangga ora percaya ya nang bank. Ngono kok bingung. Lho dadi nek umpama utang ning tangga ora dipercaya utang ning bank. Bank dibangun Cerdas kuwi. Dibangun benih. BRI. BRI yo BRI. Aku kesusu. Dibangun bri. Lah nek ra iso nyaur, Met. Ayo. Ya semoyo. Wong utangin duwe dhuwit apa ora duwe dhuwit? Ora duwe. Ora duwe kok bingung nyaur mbok santai. Jane kuwi iki wong apa to, Met iki? Wong ikhlas. Lho ora utangi wajibe nyaur. Nyaur ki nek enek sing dienggo. Nek ora enek sing dienggo, Semoyo. dadi kudune semoyo sik ya. Semoyo. Lah nek ndongaku tak dongakno kon sehat seger waras panjang yuswa kok mbok seneni lha apa? Ya iya no. Tak dongakne muga-muga anake tak dongake muga-muga pinter sedaya nggih Bu nggih. Lho, aku yo gak mugi-mugi sedaya kemawon kula dongake mugi-mugi sugih Allahumma. Amin. Banter sugihku karo pintermu. Lho.
Ya toh, berarti padha pengen sugih kabeh. Muga-muga sugih Allahumma. Amin. Lebih semangat mugi-mugi sugih Allahumma. Amin. Sik. Kula dongake muga-muga pinter nggih Bu nggih. Bu, Sik, Mas. Iki lho, urusan. nyapa, Pak? Lek ra duwe utang. Nggih. Nggih. Lek ra iso nyaur, Semoyo. semoyo lek awakmu dina diparani. Lho, diparani yo. Jak ngopi no, Pak. Lho kira Ora perkara usane ngopi. Nyapa, Pak? Semayamu ki kapan, isamu kapan? Coba lek arep nyauri piye coba? Lah wong ora duwe dhuwit kok bingung lho, Pak. Awake dhewe ngomong apa eneke? Awake dhewe iki ngurusi pegawe-pegawe sing ra duwe izin kuwi. Iya toh? Sik to. Lek ngantek sing pegawai BRI dina-dina mara apa kowe ndak izin coba? Lho, sing isin yo kono no, Pak. Lah kok Bendina nagih ra tak kei kok jek mara. Iya toh? Iya toh? Ki jenenge ning wong nek kocok nggih ngoten niku wong dongane wong sugih iki dongane ya wong pinter kabeh to, Mas. Ya sugih no. Pinter. Penting ya sugih. Pinter nggih Bu nggih. Nggih. Kok wong telu tok to Bu? Ya penting ora patek penting kok pinter kok. Pak polisi, pinter nggih Pak nggih. Ah, Sampe Halo. wong telu kok ya ora rukun to Pak antarane. ora iso aja rukun Pak tentara karo Pak polisi ya gak rukun. Pinter ya Pak ya. Sapa? sik iki ngrembug sugih karo pinter iki dasare piye coba? Endinge iki piye? Met tak omongi ya. Duwe anak iki sing digadang-gadang iki duwe anak pinter. Duwe anak pinter sok nek gedhe dadi dokter. Nggih mboten, Mbak? Heeh. Dikudang wong tuane iki supaya anake pinter gedene dadi dokter. Apa kabeh dokter pinter? Pinter, Met. Oh, rung karuan. Lho. Dokter ki wong sing pinter sing hebat, sekolahe wae dhuwur ragate akeh ya, Met. Ya. Yeah. Urung karuan dokter kok marani pinter ora kabeh dokter pinter. Pinter, Met. Lah nek pinter nyapa aku teko periksa kok ditakoki. Takoki piye? Kenapa, Mas? Lah nek pancen pinter mbok sekali. Iki tensi. Iki ngelu. Lho langsung. Wi nek pinter wong akeh nyatane ditul-tul wis jere gak apa-apa jere. Lah mbok ya ora kulaki mbok ditupul rata kan ya marem to awake dhewe yer. Ben puas. Wong ya ora kalong gitu, Pak. Iya. Diratakno. Lah iya. Berarti dokter iki termasuk goblok ya. Betul goblok lho, Pak. Lah piye? Ora kabeh dokter pinter. Maksudku ki mendo. Lah umpama aku doktere ya kaya awakmu kuwi, ora mek nulur iku ape tak nul. Waduh. Sik to. Kok dinunu Met komet. Nyapa? Tak omongi ya le komet. Nggih, Pak. Maksudnya ditul-tul iku ndelok detak jantungmu ije berfungsi apa ora. Lho lah ya lah diteratakno kene kak ya ngerti iki lesu apa ora. Iki kenek flu burung apa ora. Kan akhirnya ngerti kabeh. Wong nyepele dhek kok modho ditul-tul ngene ya. Ya. Wong iso ngomong, "Alah, Anda gak apa-apa." Ora apa-apa kowe. Ora apa-apa, ini dirawat jalan aja. Aku ya nesu to. Mbok dirawat kaya kancane nang ruangan sing apik diinfus. Dirawat nang dalan yo nak renek truk. Lah nek truk apa ora bongko aku. Wong dokter kok pilih kasih. Aku getun sepelan karo kowe ya, Mas. Waduh aku ya. Aku ngerti ngono, milih liyane aku. Ngejak kowe goblok kowe. Liyane prei. Tapuk sisan kek. Maksudnya rawat jalan ku ora dirawat ning dalan ya, Met. Yo. Lah nyapa? Maksudnya rawat jalan kowe iki dirawat dhewe, Met, dirawat ning omah, Met. Ngono lho. Ora usah doktere ngamar sing melu. tegel. Lho, doktere melu nang omah. Oh, malah apik kuwi. Kok melu piye to, Met? Lah piye to? Maksudnya kowe ora nginep ngono lho. Ha nginep apa batehku? Wong kenal ya ora kok nginep lho. Lah nek kuwi keluarga aku nginep ra masalah, Bro. Kowe ketoke keluargane dokter ketoke. Ngeyel ae. Sampeyan kok mendut men, Met. Dagelan kok malah mendo lho. Lah, Omongi Pak kok Sing diarani opnam nginep kuwi awakmu kon neng kamar rumah sakit kon manggen neng kono. Lah, kuwi doktere bijaksana kon rawat jalan sing tegese awakmu ora ngangge biaya kamar. Lho. Timbang nyewa kamar lho 450. Loh, ora masalah, Pak. Berarti nganggep dokter aku gak mampu. Lho, wong aku periksa ya bayar lho. Lah mbok dipadakne. Sik, lek wis ngono iki awakmu pengen loro, wis sugih pengen loro ye. Gak Ora usah rawat jalan. Ayo, Yo ngono apa? wani ra? Wah, nguden-udenane ngono kok. Heh? ora apa-apa. Dagelan api ngene kon loro lho. Ora apa-apa, Met, ora terus ya. Gue latihan, Met, gue latihan. Latihan untu mumpuk ngene. Oh, gowo loro. Lah ya mulane iki nek njogo lek dokter iki sing paham.
paling gak iki dokter spesialis sing paham bab kesehatan. Mulane manganmu ki dijaga. Wis tak jaga. Loh. Aku ora patek Sik, percaya. mangan dijaga karepmu piye? Loh, maksudnya pola makan harus teratur, Pak. Padha karo dokter ya ngomong ngono. Loh, Piye? ini Mas Komet seneng makan kambing ya? Iya. Jangan, Pak, ini mengandung kolesterol. Loh, aku ya ora percaya nek to. Wong kambing kok mengandung kolesterol. Ki aku celuk meneh ta ki. Bener, Met. Bener kowe. Mengandung kolesterol nyebabke darah tinggi. Ora iso. Loh, kambing iki mengandung kolesterol. Ket biyen nek jenenge kambing mengandung cempe, Mas. Lah, Ora enek kok mengandung kok metu kolesterol pira ora enek. Cempene metu pira lho. aku ngejak kowe kok guwetun aku, Met. Lah ya. Guwetun aku. Wong kok Wong maksude iki didongakne iki pinter iki karepe ngene lho, Met. Nek duwe anak pinter iki sukses. Kowe nek ngandalke wong sugih tok, kowe ora ngandalke pinter, kecerdasan, IQ dan SDM-mu unggul, kowe bakal dihapusi wong. Tuh, hapusana bendina ora apa-apa. Loh, wong sugih kok saiki dihapusi sesuk sik sugih. Loh, wah, wong iki wong kucruk iki. Kocok piye to? Iki realita. Kowe ngerti pemerintahan apa ora, Met? Gak. Pung, lho. Angger ora ngerti kok. Ora ngerti wong sugih. Oh, sugih kok. Aku guwetun Met karo kowe iki. Beton karepmu. Maksudnya iki kowe ngerti ra? Anggota Dewan DPR, Bupati, Lurah. Kayak iki mergo pinter-pinter, Met. Loh. Tapi aja kerja. Iya, Aku rasa kerja. Wis sugih kok. Nyapa? Bingung. lah kowe anakmu mbok sekolahno kaya mbok sekolahke anggere esuk mbok kon ado sepatunan ki pengen apa anakmu? Ya ora pengen apa-apa ya ben padha karo kancane. Esuk enek kegiatan adus nganggo seragam. Urusan kudu diurus iki. Sik kene. Maksudnya anakmu mbok sekolahke ra kepengen cerdas, pinter to, Met? Lho, gak Loh. Lah ngapa budal esuk bukan sekolah adus nganggo klambi? gak ya wayahe ya kaya kancane ngono. Dadi seragaman TK ya TK, seragaman SD ya merah karo putih. Ya masalah pinter karek bocahe. Soale bayangan tak jelas. Ana apa? Gila. Tak jelasno. Piye? Ora kabeh wong pinter ki migunani. Lho, justru wong pinter ki migunani. Nah, iki ning kene tak jelasne. Kowe ngerti wong tukang bobol ATM. Kene gak pinter, kesetrum ndase ta. Nah, mula wong pinter ki kudu bener. Ngono lho. Golek wong pinter nek kudu bener. Bener. Tapi nek wong pinter ku kowe ngerti ra, sing bangun jembatan, kowe ngerti ra, daerah Madura. Oh, setek. Arsistek kok setek iku kok. Aku ngomong. Arsistek iki mergo wonge cerdas, Yo. pinter, IQ-ne unggul, Yo. iso bangun masjid, iso bangun omah sing apik-apik mergo kae pinter dan cerdas, Met. Ora percaya. Loh, aku tau nglumpukno wong pinter-pinter ki masjid ora dadi ya. Loh. Tapi aku nglumpukno wong sugih-sugih. Dadi semen enek sing nggawa dhewe, ya toh? Batu koral ana sing nggawa dhewe, cet ana sing nggawa dhewe. Dadi Oh, Kok iso iya. dadi oh, mula masjid gonku kae ketok urung keramikan. Tak keramik wong aku sugih. masjid nggonmu urung keramikan, Tak keramik. Omahmu urung keramikan. urung keramik. Bojomu tak keramik. Lho, sik. Ben Nah, kileng-kileng. Aku kan ngomong kan bojoku mening no kowe. Ora, Upama apa jenenge masjid urung keramikan, tak keramik. omahku tak bangun kok kurang keramike. Ya tak sumbang keramik. Upama tanggamu duwe gawe, Met, ngene iki, Met. Ayo disuksesno. Oh, sugih kok. Upamane kaya Pak Suyono bengi iki wayangan. Wayangan. Kowe sebagai wong sugih piye, Met? Tak. Yo. Pak Suyono iki lho. Ayo kersane to. Lho, maksudnya kan nek kowe tanggamu duwe gawe nek acara antara desa bersih desa kuwi wis mesti nyumbang. Nyumbang. Mergo kowe Oke, lah nek Pak Suyono iki ndek gawe wayangan kulit ngundang nimbali dalang kondang. Nggih syukur. Heeh. Lho, kok syukur. Nggih alhamdulillah to saged ngundang. Lah maksudnya kowe Pak nek Pak Suyono ndek gawe niki kowe sebagai Aku mau nyumbang. nyumbang. Yo ora. Lho. Jare kowe sugih apa-apa mbok sumbang. Sugihku kan cek upomo. Tak tapuk tenan. Sik, iki lek udur ndek entake. Lah nggih. Awake dhewe disuwun sowan rene Nggih. kon menghibur warga masyarakat. Gayam. Gayam Bamilan. Ah, sidot. Sederem. Sukses. Nggih. Jenenge dagelan pelawak ki harus multi talenta. Ora mung banyol tok, ora mung gawe guyu tok, ora mung gawe pantes tok, ora mung nyocot tok, nembang kudu iso. Sampeyan kok Arep nguyahi segara. Lho. Sampeyan lho kok nguyohi segoro ki, Met? Nguyahi tak tapuk nguyahi. Oh, nguyohi. Lah kowe omonganmu ya ora jelas. Lah padha karo ngomong nek aku ki apa iso nyanyi apa ora ngono to. Isin-isin awake dhewe. Sampeyan pengen sinden sing ndi, Pak?
Wis kon milih ndi antarane Mbak Sulis, Mbak Punjung, Mbak Lucy karo Lilis. Pun. Wis. Kowe manut aku tenan. Bisa ono sing cocok kan awakmu ngerti seliraku. Ya, kowe nek iki Mita ya ora cocok. Iki sinten iki Mak sing ninggal iki? Widya. Widya ya Iki anyar magang iki. Magang untung. Iki senior. Oh ya. Iki lawas ning anyar. Oh, nek lawas ku biasane obate apa, Met? Hah? Nek lawas. Salep. Nek anyar Anyar yo pil. yo diem ora tau apuk. Niki Mbak Widya, sing niki Mbak Kiki. Mbak Kiki. Niki Mbak Dia. Mbak Dia. Iki cara kowe ya ora cocok Met kapiken wedoke. Gak enak. Kowe malah nekakne nyawamu Met. Wis to aku pasrah kowe. Iki wah aja Met iki ora patek segathuk iki. Iki bojone melu iki. Ya aja sing melu sing los. Lah nek Sulis iki wah iki bojone padha nyuting. Iki yo tak pilihno iki Met. Sing kaya kentongane Pak Lurah ya Met yo. Matane. Wong aku wis pasrah bongkokan kuwi lho kok malah Wis to. Wong iki lek pasrah kudu manut karo sing dipasrahi. iya ning malah mbok pilihno gapura. Aku piye? Kati kapin. Met padane karo sing Ngerti omah kok? gedhe ndi Met. Wong ora krungu kuwi. Kupingmu ben kuwi dianggap gapura lek aku wis nesu tenan kok. Sinten? Kuwi mau. Pae. Gapura ben ngebruki cengele kuwi. Sapa sing ngomong gapura? Aku njaluk ngapura. Ora. Aku seksine tenan, Mbak. Nyun sewu ya, Mbak ya. Oh, Sampeyan nang dinyek apa to pesinden si pojokan dhewe iku bokonge sak ember kuwi mending kok kono. Ya ora kowe ngomong ngono ra, Met. Waktu dandan kok. Nggih, Krungu kok kene. panjenengan mireng to, Pak? Krungu. Ning kono Piye, iki Mas? nggon transitan sampean iki dilokne. Heeh. Suwinden karo lho pojokan bokonge gawedi kok citakan wajan. Loh. Sampeyan sebagai wong wedok wis tak omongi aja ya, Met, aja mbok lokne. Itu adalah pejuang Ora, rupiah. sayang, ora. Pejuang Komet iki muni ngono. Alah aku wis seksine. Terus piye, Mas? Cara aku Muni piye neh? Cara aku di bojo. Lambene. Bojo model kaya sinden pojokan iki tak gelundungno. Ngono. Lho, malah dikali kilane gegerem dikira meja. apa? Iki kan Kowe muni ngono karo kowe njaluk dikawakne, he. Candak tali oh gojine. gak iki tumbak cucukan lambene. Njaluk tak tewu. Hah? Tak tewu. Iki apa yang dagel apa sumu to? Lah lambemu iki lho elek. Sabar. Sabar kok. Wong tegang. Iso wong lanang ki ya sing ngayomi wong wedok. Iya ya. Peh nek wong wedok awake lemu Sapa sing disia-sia. ngomong lemu? Sampean iki kuru yang tertunda ngono. Padha lemah. Ding. Kowe iki aja ngenyek wong lemu lho, Met. Ha. Ketu biru aja disikat, nek disikat eman bludrune duwe bojo lemu aja mbok pegat, Met. Nyapa? Nek mbok pegat eman empuke. Jajal empuk, Met. Empuk ya, Mas. Pancene bocah ki empuk. Rasah nganggo kasur wis Ayo, empuk. wis kowe. Jajal ngene iki carane dhuwur ngene iso kanggo bantalan. Karep ngene lho, Nek Mas. miring iso kanggo kelunan kaya Terus guling. terang ya aku ngomong terus terang. Apa? Nek tanggapan kita nggo paling tidak golek badan lah. Kesempatan iso milih. Lah nang omah kaya ngono kok kene mbok kek ngene. Lah terus mah karo aku mah. Kok gelem aku. Mah ya wis aku tak Dadi milih. sayang. Tapi lek tak rasake bener lho, omongane Mas Komet ki bener. Pripun? Mas Lendro. Niki lho, niki. Aku mbiyen tau duwe bojo ki ya sak pipit kuwi. Sing pundi, Pak? Bojo sing pundi? Sing dhisik. Sing nomor 3. Sing pundi jujur. Sing Jujur, Met. dhisik. Peng lho, sing Ayo ditu. ayo sampean peng Nomor piro? tunggal. Budi berarti. Pisan. Ya mek ibumu tok iki. Ah, Anu bojoan biyen. Sing Tahu. mawon, ayo Met, ayo Met. Tahu dikira foto aku pindho kok. Rupane beda-beda. Kayak ngene lho. Mas aja dadi obor. Ora. Tak tutup ya. Aku tahu duwe pokoke duwe garapan kaya pipit ngono ki. Nggih. biyen. Oh, kaya sawah, Pak. Langsung ora suwe tak lereni. Keng napa? Lah Elah. kenapa? Golek-golekane angel ra umum. Tuh, sampean ora ngerti. Waraono Pak Met. Carane komet Waraono Pak Met. tutorial, Met, tutorial. Tutorial. Yen kula niku teng dia kan nggih gedhi. Nah, ngomong-ngomong masalah golekane angel. Tutorial, Met, carane piye goleki anu apa? Sensolot. Kok sentolot ya? Lah pas lampune mati, Mas. Napa? Lek antisipasi lampune mati. Grayangi ae. Tak tahu aku kaya ora sayang. Beda nek kaya aku ya Pak Minto. Nyapa? Aku iki cara sinden nu akeh sing do seneng mergo aku kan gedhe dhuwur, Met. Iya ra? Yo ya. Gede dhuwur. Iya ra?
Kowe Iya. kowe gede dhuwur. Iya. Ya apa kowe ngaca ta. Ya apa sakmene Ya kok gede dhuwur. ampun. Iki lho ben ngerti sapa ta sejatine kowe. Iya. Wong aku ora ning YouTube kowe tak kira gede mula tak jak. Lah bareng tekan kene lah kok masak ngisorku lho. Aku getun ku ora. Ngajak futsal. Nyodak nyaduk ket. Wes nembang. Nggih. Apa? Kowe Moh. Loh. Sayang. Saiki sayang. Udahlah, kan ini bada-bada ya kan? Minta Met. maaf dong. Ya, aku juga minta maaf kalau Bro. gitu. anu lek karti kuleno gandengan alek. Ngene. Komet ibarate Roma Irama. Nggih. Kae Ani. Kula napa, Pak? Ora kangge. Weh combe. Pak, aku tak melok ya, Pak ya. Aku tak melok ya. Magang ya. Ya magang. Roma Irama Ki Ani. Beres lho lah aku lah karo sayang-sayangku kene wis. Aku ayahe, Met. Ayahe Ani. Oh iya. Anu, Roma tapi digawe ketoprak. Oh iya no, Roma digawe ketoprak, Pak. Dereng ate lho Pak. Konsepe. Konsepe. Dadi Sik ta aku Pak yo sik gandrungan karo iki sik ngono to Mas. ya kowe ning omah rasan-rasan ayah teko. Oke. Oh, ngono. Ayah. Jangkrungane koyo ayah. Sing lemu kae sing nomor piro, Pak? Nyapa to? Ki ayah kowe rasan-rasan, ayah teko. Kon sekolah ora gelem terus ayah kerja. Sik to iki umpamane aku ki bolos pacaran karo iki Ya, ngono karo- lho Mas. Blekok moncrot Aku tok. ngomong usir. Terus tobane kok blekok ritek. Enake iki yo. Ya, Wis apik. ya kowe pacarano. Ya yo, Ya. menengo. Pelinggo kono aku tak nganu karo iki. Lek bibit ki panggah HP. Kok pengen weh. Tenan apik. Saya Kowe mesti bayanganmu ndane dadi tenan komet piye polae. Ya paling soben kowe cara pipit ya anak metu dingklik lho, Met. Kok iso lho? Lah modele Tangkemmu. Sayang. Sayang. Dalem. Sampean tenan sayang karo aku. Wis disekseni langit lan bumi. sing apik to Pit. Para Sampeyan penonton. sayang karo aku. Lah kan Gila ya, Pak? model zaman anak SMA kan ngoten Ya, niku, ngoten lho. Beneran. Disekseni lintang lan rembulan wong ayu. Yen ngono aku tak takon jawaben dhewe ya. Oh, sayang. Sayang, apa? Sakmene gedene. Kok ngono ta? Sing apik ora ngono lho jawabe. Ngerti nyanyi kuwi aku ya bingung. Lah ora ngono selawase ya mong kowe ngono lho. Lah ketak-ketak dhewe jawab dhewe. Loh, ngalah. Ya. Gak aku mudun. Selawase ya mong kowe. Baleni. Nggih. Ngarep baleni. Anu kibat ge. Menawa lho. Lho kok menawa iki. Aku ya suwi ra ngibat kok. Sepiro Mas? Sakmono lho. Sayang, apa? Selawase ya mong kowe. Kowe kane apa? Kowe sing paling tak tresno. Tresno tene apa? Tak jaga tekan matiku. Sik Mas mandek. Aku Kowe rupamu ora enak. Anjen rupaku enak ki rupa-rupano. Anjen ngene. Rupamu ya adek muka apa rumah sama aku ora ngempet muka? Nyanyi ki nek gak nganggo. Nyawang rupamu ki sing blekok moncrat kuwi. Tak jaga tekan matiku. Apa rumasane aku ora roh dan nguriku. Ala yo pisan ya. Kowe gumah. Ora. Urung tak apa-apane wis gumah ndah ya. Lah kowe ngene tok wis plempoken. Kok iya. Ora slendro keparat. Wong gue sing api-api nyapu kok so. Sa
Moh. Lho, ora apa-apa terus nek gak terus. Oh lek moh aku. Pit Coba. Nggih. karo rangkulen. Oh ngoten. Nggih. Nah, dirangkul. Nah, Aku sing rangkul. dipepet. Oh, sampean. Sampean ndak gitu. Gak gitu. Kan urung dijajal. Jajalan jajal. Lho iya ta. Oh tangane sak meter kotor kok. Nek teko kene lho, Pak. Nggih. Sembung tanganku piye, Met? Sembung tanganku. Malah kuwi. Kaya Baleni nek. ya. Sing apik gak aku So ngono. sayang yo. Ekspresiku yo pancen ngene iki apik. Tang. Aduh. Sayang ese apa? Selawase ya monggo Kowe kane apa? kowe sing paling tak tresno. Tresno. Tene apa? Tak pateni. Lho. Kok pateni? Aku ki pacarmu apa wedhus ya? Lah jarene kon ngrangkul to, Mas. Rangkul mbok rono, mbok rene. Ya jawane ki ndelok pemandangan ngono lho. Lah kok mbak kepece ra iso delok dhewe. Angel wis kleru nek. Tekote. Ngatuk karo wong tuwek ya angel jenenge. Tresno tene apa? Aja kok tekan matiku. Mati eme apa? Innali. Kok enak lila. Mati iki takoke eme. Lah yo em. Wong mati ini apa? Kok tak tapuk. Ora lho, Pit. Lah mbok kok geret rono kok geret ini mongko mbok rangkul tujuanmu ben karo nyawang pemandangan. Nggih. Apa ketok? Ketutupan gunung loro. Ya ya. Oh nggih nggih. Ani. Met, awis metu borong. Kok Iki dapur apa? Ayah ning cuk-cuk. Oh, ayahnya kerja. Lah mulai ki. Ya. Sik. Rono dulu. Aku tak. Ani. iya Roma. Meskipun musiknya karo kelenengan Roma, Mas. Meskipun aku tahu bahwa orang tuamu tidak menyetujui hubungan kita. Iya Roma. Insyaallah aku akan tetap mencintaimu. Aku juga mencintaimu Roma. Kamu Aku janji? tidak mau berpisah denganmu Roma. Apapun akan aku hadapi demi kamu seorang, sayang. Aku juga begitu Roma. Ani. Iya. Yang ini aku. Pas diomongin. Iya toh, sing cangkem. Iki cangkem kaset. Sapira nadane ya. Ya ra. Yang ya pra. Ya. Ini aku masih ingat suara lagu yang ini aku tak lupa ke hati. Piye toh? Piye toh? Samane aku wis lirih lho rumah saku. Sinden wis sabang sampe meroke yang greget ya kowe. Lho, aku ki wis lirih lho, Mas. Nek ku ngenekne ki lho lek ku Lah iki ngrayu ya ora tarik tambang. Yo sepurane lho Mas, aku gene ki ning omah ngusungi karo. Sik. Kerosan. Dicontoni. Piye? Sik, Pit. Sampeyan ngene karo Pak sik. Dicontoni ben ketok romantis ngono lho. Nah, Lis, ngatur kali jajal. Contonono. Tak boleh digantikan jajal. Oke. Matur nuwun Pak Wito. Arem. Mbak Lis tutup ana Mbak Lis. Muka engko tengah-tengah. Nek sing niki mboten usah dirayu langsung ngono golek hotel iki, Pak. Hotel to Mas, hotel nggo ngapa? Pijet. Oh pijet. Ngono nek takon mosok ora hafal. Sik, iki tekerono lho. Tak contoni ngene iki lho. Iki ngomong ana iki lho. Iki lho. Delok tak tuntuni ya. Ya. Wedok ora iso dadi wedok. Sapira Ya ben. meneng.
Wes, break. Nah, ini contohnya kaya ngono. Yo, kaya ngono kuwi. Yo. Kok kene, Lis kene. Mas, sing ngene lho, Mas. Aku angen-angenku Paling bayanganku kan ngene. wis ora tekan dindi ya gur ngene mang tok lho. Nek sing kono mang ora apa-apa, nek sing iki ndahne suarane. Kok enek suarane. Sumpah aku tang Wis tak kaleni. aku tang oplok. Oplok. Yang Wis tak kaleni. yang ini aku kekasihmu yang dahulu Ndang apano to? yang Loh, ini aku ndang apano? Aku ora mapan-mapan nek mau. wis sampean bayangno lho apa ora remuk seneng aku mulih ngene yo anu anggang-anggang ya Dik Ya aku tak nganggang-nganggang. apa Dik Urung wis ngono. anu nervous Urung wis nervous. bareng anu selamat Wes Met. Aku Wes kira Met. tenanan. Rungono. Pupumu ya goyangno. Aku ora perkara pupumu. napa to Pak Sandinge ndak mergo gogrok kabeh. sandinge serantit Jaya yang ini Nyapa to? Sing penak ngono. kasihku yang dahulu Opoy. Loh, lah yo ki ngene. jare mengramuni Adik kok Kok enek kok. kok sing krungu wong liya sampean dhewe Wis tak kaleni karet iki. Ndelok. bapake bongko ya Hah? Bab layaran gitu Ani, aku ki mboke ngono lah anine iki. Mah iki Pantes. bojoku iki. Loh, Mama, milih. sutradarane aku iki mau konsepnya sudah berbeda. Anine iki bojomu mboke kuwi. Nah, Mah kalau gak bayaran lah nek bojone iki. lha nyapa? Lah kok yo pantas dadi mboke. Lah ngono. Met, apa mau gelem melaku nek bojoku gak iki, Met. urusi uripmu dhewe Mulia wae anu ora gelem. Mama, ini gimana kamu didik anakmu malah pacaran sama sosis itu, Mas? Hah? Assalamualaikum Waalaikumsalam. aku adalah Roma Irama Roma siapa kamu? aku adalah pacarnya Ani Orang pacaran. tapi kita berdua sudah Papa saling sabar, mencintai Papa. Apa? Ayo. Ani nangis. Papa sabar lah. Kamu tuh nangis. Kamu bisa biar nangis. Nangis. terus Nangis. aku gewetan Sudah, Papa. ini bapak kok kucing Dibilang sudah. Mama koclo. Nah kamu ini dibilang sudah ya sudah, anaknya sampai menangis. Enggak boleh itu. Oh, sayangku. Kamu ini kasihan sekali. Ya, Aku anaknya. oh iya, iya. wong punya wedok e kerjanya umume Papa, gitu. mambu minyak wangi to Lah iki apa, Met? kok kaya mambu blumbang aku to Oh, langu-langu nyek. Kok bulu banget. Abunen nek. Dale. Abunen sing tenanan. iki kelek Abunen. Met. Pengen nyek. Sampai setengah jam lek semaput. Kok yo lek mau nyek. Roma. Oh, mambu blumbang tenan. Kowe dagel bengi kok totamnya oleh, Met. Met sampe. oh ini mbok ngongkon Pak Minto, mohon izin. Guyon iki sing di omah mantene iki diaturi minggah. oh nggih no Oh, niki wau wau wonten anu Pak Mundutan. pamundutan Nah,
Manten Aja kekalih ngalese. Mbak Dinda kalian Mas Mas Habib. Nah niku Ya. ngersake minggah. Ya. Awit menapa mungkin mbahe manten menika nggak nggih sesepuh mriki ajeng nderek atur bawa. Oh ya. Nggih, Mas Wanten. Mas Kanten kali Mbak Kanten monggo aturan jengkar saking paling gantung muju wonten ing pepanggungan. Tutuk. Engko tak pengen ngerti Mbak Dinda. Live streaming. Ya Mas. Maka Mas Dinda, Mbak Dinda, sini Mas Habib. Ora usah wedi bae mantane lho nggih. Met. Baik. Awisin bengi Met. Ibu tumbasno jojo. Ayah bacokno Kakak. Ngono wis tutuk. Ibu Kowe ngerti ra? Bapak tumbasno. Gede-gede. Kowe sok nek iki ndelok-ndelok nek sing nanggapi wonge dhuwur gak sah tampani ya Met yo. Lah iki lho mirang-mirang awake. Bareng ngantene munggah aku kaya sak donya cilik dhewe. Ayo. Isine. Sugeng dalu Mbah Kakung. Sugeng dalu. Ngaturaken sugeng takdim kula Mbah menawi kathah lepatipun kula kalian nika le ngaturi kirang renani raos panjenengan. Menika Mbah sinten, Mbak? Kula Mbah Jalil. Oh nggih. Mbah sapa Met? Mbah Jalil. Oh Mbah Jalil. Mbah Jalil. Nah, Niki anu mantene nggih. Mbak Dinda. Ah niki Mas sinten? Mas Abi. Nggih, nggo Mas, nggo. Nggih. Kalian niki. Nah, Mboten nggih. apa-apa. Mboten apa-apa diasto ndak apa-apa Mas. Mboten apa-apa, ora nyetrum. Ora nyetrum nggih. Nah, ben kendel Mas, ben kendel. Nah niki jenengan dadi kersane kulino mungkin nek lah ngeten biasa gitu. Mungkin dadi mboten kaget. Kira-kira pengen gadah putra pinten? Mbak nganten. Kalih. Oh kalih. Kalih, Mas e? Mas e? Oh manut. Wah iya kok karek setor material lah ya. Mbak Dinda mohon izin awal pertama kenal karo Mas Adib di mana Mbak? Di Facebook. Pacaran lewat media sosial. Iya. Pertama yang ngapunten nggih Mbah kula tak nanu pertama yang nembak duluan Mbak Dinda atau Mas Adib? Mas Adib. Masih ingat kata-kata awal pacaran nembake piye Met? Mas kayak kata-kata Mas karo apa iki nada Mas. Kayak betul aku. Kata-katanya piye Mbak Dinda pertamane? Enggak ada kata-kata langsung pacaran gitu aja. Kowe kaya ngono ya Met ya? Enggak. Loh, Aku yo gur nggo nyaur utang kok karo kok mama kok nggo nyarutang iki lho. piye to maratuku nek bukan gak karo aku anake lho ora rabi. Oh, ku Lho terang. di bojo taklan padha karo duwe elep 6 lho omongi. Iya iya. Nek pas tanggapan. Mesti ada kata-kata lagu spesial Mbak Dinda sama Mas Adib. Lagune napa Mbak? Biasanipun. Lagu? Gubuk Asmara. Kok ngono to? Lagune ora cocok belah. Pengen umpama putra no pengen putra jaler napa istri? Lanang apa wedok, Mas? Lanang wedok? Lanang. Anu jenengan? Lanang. Ah, selanang ora penak. Lho, Ya penak lanang. ora kok. penak lanang ki umpama aku ki duwene kabisan dalang iso neruske. Lho, penak wedok, Pak. Penak lanang mikul Luweh. dhuwur mendem jero. Luwih gemati. Kowe Tur iso- ngene lho. Piye? Milih lanang kuwi nek masalah nyapih bocah kuwi angel lho. Kowe iso angel. Gampang bayi wedok. Ya padha wae to. Alah Nek. bayi wedok ke juga nondok tembean disuwuk mari ora. Mari wis ogak mi. Nek bayi lanang angel. Kok iso angel? Alah wong sak do aku iki iso kadang-kadang jek entek loro kok. Jek Monggo Mbah badhe nembang napa? Gelo aku jak kowe. bae pada nembang. Mbah, monggo Mbah badhe dono swanten bawa napa Mbah Nggih. Kakung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk datang panjenenganipun Bopo Dalang. Nggih. Pantes yen to sinebut dikondhangake kabeh para kawula kang mapan ing desaku panjenenganipun Bopo Dalang Minto. Ing saben wanci menika namung mirsani dhateng YouTube Pak nggih. Samangke saged sumanting dhateng panjenenganipun. Alhamdulillah nggih, matur suwun. Kepareng matur Bopo Dalang Minto. Bebasan sak gluguting kolang kaling sak ibring juwaut pinara sastra esining manah kula. Boten wonten ingkang hanya nyadang dumawahing peparing kula jumeneng wonten ngarsa panjenengan. Namung kemawon saking panjenenganipun
wayah kula pun Adi Baktiar. Gampil dipun sebat Bapa Dalang. Yuswa Trimadya Warsa piyambakipun boten kersa sare menawi boten kula mban kalih sarung kula. Kula kanthi nembang tetembangan bawa mimpi ning langgame boten sripat-sripit boten. Nyuwun dipun lajengaken sinom. Ingkang mangka bawa mimpi niku larase pelog nggih Pak Dalang nggih. Nggih. Tapi nyuwun dipun lajengaken sinom dipun ketoprakaken kanthi lirikipun hamuji dhateng pasuryanipun ingkang garu. Lah niki lho Pak, nek kula wong seni moten nggih, pangapunten Pak nggih. Mbok menawi mangke sedaya para pinilenggah para sagunging wayah kula waranggana Kang Sulista ing warni mangke menawi sewanten kula kirang pas mugi paring agunge samudra kepancami dhateng kula piyambak. Mboten menapa panjenengan. nggih, mboten menapa. Mboten napa nggih. Paman Patih. Patih Patih. Mangke Pak menawi panjenengan badhe takon meniku mangke sabatanipun kula nembang sebab wonten ing dalu menika mboten wonten priyantun sepuh ingkang kula pepundi. Lan ingkang kula pitados namung jengantika Bapa Dalang Minto. Menawi kula kalajeng-lajeng matur dura dhateng panjenenganipun, kurung taun kurungu kula badhe pikantuk walate ingkang mawa ngoten Pak nggih. Mboten. Sampun Pak. Ditereng. Soalnya aku ora wong seni Pak nggih tak tani kok gak lali. Mboten lomba kok. Iki meneng ae ditanggap kok. Lah iya kan gak apa-apa. Met, meneng ya Met. Bismillahirrahmanirrahim. Ngambara ing awang-awang. Palarke mboten Pak. Mangke kan. Mungkin sakniki. Anglangut bebasan tanpa tapi nara base meko mendung mibar ngiberi jagat ngulandara nglembara ngunggahi gunung katungkul ngumbar gagasan satemati kawa mimpi Ya. Anggam ngimpi nggih Pak nggih. Gawah dateng wayah kula menika mboten purun dipun lajengaken. Esturipun kan tripa ngoten Pak Dalang. Nanging piyambakipun nyuwun dipun langgami sinom dipun ketoprakaken kanthi lirikipun menika hamuji dhateng panjenenganipun ingkang garwa. Monggo ngalehake laras niku susah lho Pak nggih. Nggih. Putuku dindah cacat miko Sing putri santriwati tukaran terus rek mong magro
sabar aja kesusu sawe jembar-jembar parine lemu-lemu nggih, Kung. Timbulan gal Mbah Jalil mohon izin panjenengan riyen napa anggota ketoprak sale Mbah nembange kok sae. Mangke kula saged matur. Lah cocok Mbah. Wedi keliru. Iya ya. Rinenggo pusa neji matur Bapak Dalang Minto menika ibarat kula sampun ngudaneni suwantenipun wayah kula pun Adi Baktiar nggih. Nggih. Kula ajrih sampun kula yakinaken. Pancen kala wau ingkang dipun aturaken Mas sinten niku wau nggih? Nggih kula Mbah. Kula menika yuswa 66 Pak. 1997 kula sampun jegur tenggene seni ketoprak kula akoni. Kaporeng samangke Pak Dalang mugi saking donga pangestu panjenengan. Kula niku nek badal magrib niku maringi wawasan siswa-siswi kula pangertosanipun ngaji kitab suci Al-Qur'an. Tapi nek bakda isak kula minggah anpon tanpa rupi kula ugi melajari siswa SD ngantos SMP ugi gamelan kados panjenengan sedaya. Amin. Amin. Wah, nggih. Mebat. Angkahipun manah kula sampun ngantos seni Jawa katindes dening seni saking Patuncan Garira ngoten. Leres nggih, dawuh leres nggih. Alhamdulillah donga kula dipun pirengang den Gusti Kang Akarya Jagat nggih. Mekaten ingkang kula aturaken mbok bilih dumateng wayah kula waranggana ingkang sulita Sikawarni, mbok menawi swantenipun Mbah wau kirang
nuju prono datang penggalih panjenengan kula nyuwun agunge samudra bangaksami akhiru kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Sungkem takdim kula Mbak Dinda kalian Mas Adib bila wonten pamundutan lagon sing masakini Mas trenipun. Mbok sampun mboten ngersake lagon. Nggih. Matur sembah nuwun.